Sarta ambek bilih ing samangke kadang-kadang kula wiranem utawi kadang-kadang kula sinoman sampun kepareng ngaturaken sedaya puja wiwaha katur dumateng Sang Hyang para lenggah minulya keparenga hanggedapi kanthi mardu mardawaning penggalih ewa semantening dering kepareng nampi kula pitados bilih jingandika salah satunggaling priyagung ingkang suka netesaken tirtaning kasabaran ingkang menika sesarengan kalian kula nyebar godhong kawis sabar sak wetawis ngiras pantes mrisani sukoto panglipur paparisanti swara budurna ing badhe kababar dening panjenengan Mas Mustaqim sesarengan kalian Mbak Nanda. Sembah nuwun Bopo. Inggih. Monggo badhe ngaturaken menapa nyemanggaaken. Nggih, kagem pinanganten kekalih. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat dapat momo yang solih dan solihah. Ini kira-kira mau berapa Mas Mbak? Berapa Mbak? Hah? Isin-isin nggih Pak Dengge. Ing katur dhumateng para lenggah minulya mbabili sampun kepareng nampi sukoto puja piwuhu. Saking kadang-kadang kula wiranem mugi kepareng hanggedapi kanthi mardu mardawaning penggalih. Engko aku dikira ngijolke sendal ora iki. Sinabi angrejai kadangane motor pasugata. Satu tebang saking Naila Production. Mas opo wes lali slira
lajengaken. Inggih. Namung ngaten Mbak Nanda. Pripun? Karana kadang-kadang kula wiraning menika dereng paripurna. Nggih. Dipun lajengaken. Oh nggih. Monggo kalian Mbak Nisma. Oh, kalian Mbak Nisma. Inggih, monggo Mbak Nisma. Ingkang sineng kuyung sistem Satria. Inggih, ing dipun langgengaken Bala Dewi. Nggih. Marak sowan Bapak. Inggih. Nggih mboten kata lumpen derek mangayu bagya dumateng temanten kekalih. Mas sinten, Pak? Ya lali. Mbak Vivi Mbak kalian Vivi. Mas Tohir. Mbak Vivi kalian Mas Tohir. Nggih. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dipun pinaringan putra ingkang solih ugi solihah. Amin. Soleh kaya sapa, Pak? Tukang kendangi. Tukang kendangi. Injih, lumantar Naila Production kaataraken bebilih samangke wonten panyuwunan lelagon saking pangombyong temanten dipun semanggaaken. Semi puspito ing taman sari manungsung wengi kelawan wulane dadari nambarung sasmito sang kumbang wewayan krangsang pucuk sarine
sampun katurake satunggal tembang Bobo mbok bilih dipun lajengaken semoga ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa winates katur dumateng Mbak Nisma, Mbak Nanda, Mas Mustaqim sampun kepareng ngaturaken sukuto panglipur katur dumateng Sanggya para lenggah minulya. Hamung kewala karna cumpening wekdal winatesing wanci jalaran ing samanggih putra pinanten sarimbit ugi badhe kaboyong wonten ing Bondowasa ingkang menika mugi keparenga kula badhe nglajengaken ngaturaken rantamaning adicara ingkang sampun rinakit dening para kula wangsa niki ingkang kepareng hanawung Krida Darma panjenenganipun Ibu Boporyono kepareng badhe mbabar pangandikan katur dumateng Sanggya para lenggah minulya. Hamung kewala karana bombong birawaning penggalih nampi rawuh jengandika ingkang bebasanipun linambaran ebaing manah bingah ingkang boten saged ginambaraken bebasanipun tinumplak punjer sunduling wirangrong satemah anggenya badhe babar pangandikan boten saged kawiyos wijining lisan amung kandhek wonten samadyaning jojo ingkang menika panjenenganipun sampun kepareng matah salah satunggaling priagung ing sampun pono ing salwiring ngreh panulyan tetuwa tuangganing padukan biji dari panjenenganipun Bapa Sustanto ingkang menika katur dumateng panjenenganipun Bapa Sustanto sumangga ugi keparenga Bapa Riyana Ibu Sri Rejeki Hanjajari jumenengipun Bapa Sustanto. Ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa winates dumateng kadang Kendali Woro ingkang sampun kepareng paring wedal dumateng kula namung saderipun kula lajengaken langkung rumiyin kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daten katalupen kepareng kula ngaturaken lumituning pujiastawa hamba bardaya pangaribawa ingkang sampun kepareng tumandu ing jiwangga waratin sagung dumadi nun kula nuwun dumateng ngarsanipun para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang tansah hambabar wasita aji pantes tinulodo dening para putra wayah pantes kalamunta den pinundi-pundi dumateng para pangemban pangayob langkung-langkung bapa tetua tuangganing desa Wodosukuh panjenenganipun Bapa Tuban Subagio ingkang minangka pandam-pandaming kalodasih ingkang satu sinudarsana dumateng para alim, para ulama, para kiai, para ustad ingkang riten dalu tansah anggilut miwah hangesti wardine pustaka suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblat ing manembah ingkang satu huluring budi
Baroyagung ingkang katemben hamemangun talining raos bebisanan langkung-langkung panjenipun Bapa Somat sekalian Ibu Siti Masruruh miwah para pangombyong putra pinanganten kakung ingkang mijil saking padukuhan Duasan Bondowasa Mertoyudan ingkang satuhu sinugata bagya mulya. Sumrambah katur dumateng sagung para adilenggah tamu kakung miwah putri kadang werda madya muda ingkang satu pantos hanampi agunging kahormatan dikanthi linambaran andhap asoring manah mugi kalilanana kula jejering tiang jugul cubluk ambalelo kotong ing serpan miwah asor ing samukawis kumawani ngabiyantara ngajeg deder sak temah gempil kamardikan para pilenggah minulya ingkang ketemben sekeca telah eca wawan pangandika injih aurat minangka didhawuh panjenipun Ibu Bapa Riyana kula ingkang tinanggenah minangka raga sinabeting atur kinen hababaraken menggah sedya darmanipun ingkang menika kanthi purwakaning atur langkung rumiyin monggo kula dherekaken tansah ngagungaken rasa syukur wonten ngasada dalem Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun kepareng nedhakaken babaring kasarasan katentremen punawa dewi kawilujengan sak temah wonten ing wekdal siang punika kula lan panjenengan sedaya saged pepanggihan kempal manunggal kanthi manggih wilujeng tinebih saking rubida lir ing sambi kala daten katalumpen suka panglembono dumateng Sang Guru Jati Jalma Pinastika nun injih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu menggah pangayamanipun wit saking gumelaring jagat wadak doya menika ngantos ing loka baka dumateng sagung para adilenggah kakung miwah putri ingkang satu pantes hanambi agung kahormatan jih lumantar kula panjenipun Bapa Riyana dalah Ibu ingkang sepisan ngaturaken pambagya kasugengan rawuhipun panjenengan sedaya sinarengan ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates awit wonten ing wekdal siang punika panjenengan sedaya sampun kepareng mirenggakaken wekdal sak temah rawuh wonten ing papan punika minangkani ingkang dados kersanipun Bapa Riyana dalah Ibu wonten ing asalipun kanthi tinengeran Ari Ahad Titi Surya kaping 7 Candra kaping 12 warsa 2000 selangkung panjenipun Ibu Bapa Riyana sampun nyembatani kekudanganipun para sepuh kina nenggih mula ngramakaken putra putripun ingkang asesilih Roro Ayu Vivi Rukmanaya ingkang kala wau enjang kirang langkung tabuh 7 sampun kalampah daup asta lumiat nambi akan nikah kalian Risang Abagus Muhammad Thohir Solihan putra panjalu panjenipun Bapa Abdul Somad kalian Ibu Siti Masruruh
ingkang kepareng lenggah dedalem wonten ing padukuhan duasan Bondowoso Mertoyudan. Di saking keparingipun Gusti ingkang Maha Agung sinaratan idi pangestu para sepuh pinisepuh miwah para tamu minulya. Bilih tumaping adicara ijabing putra pinanganten sariwit tansah lulus rarjo tinebi saking sawining rupita. Ingkang menika rawuhipun panjenengan sedaya kasuwun hanyekseni saha tambahin donga pamuji murih putra pinanganten sarimbit anggenya badhe lelumban wonten madyaning bebrayan agung saestu saged ngudaneni kekudangan para sepuh kina nenggih dados keluarga ingkang ayom tentrem kebak raos kabungahan ugi saged winastan dados keluarga ingkang saestu sakinah mawaddah warahmah lan mugi wonten ngantos dangu malih tumuli nampi kanugrahan Gusti ingkang Maha Welas Asih nenggih babaring golek kencana ingkang saged tata jalma nenggih putra putri ingkang anung aninditya utawi putra putri ingkang soleh lan solihah. Amin amin ya rabbal alamin. Dumateng sagung para ati lenggah ingkang saestu pantes hanampi agunging kahormatan wondene pahargyan prasaja ing ari kalenggan punika saged lumampah kanthi rancak lancar sedaya wau datan lepas saking pambiyantunipun para sanak kadang pawong mitra tetepangan tangga tepalih langkung-langkung keluarga ageng masyarakat ing padukuhan piji mriki wondene pambiyantu ingkang awujud punapa kewala panjenenganipun Bapa Riyana dalah keluarga sagedipun namung ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Awak bilih Bapa Riyana dalah keluarga boten saged mangsulaken kanthi karana lahir. Sagedipun amung nyanyadong kanugrahan Gusti ingkang Maha Agung. Mugi sih kadarman para-para ingkang kasebat tansah pikantuk lelintu ingkang matikel-tikel. Ugi gejek saking punika lumantar kula panjenenganipun Bapa Riyana dalah keluarga ambek bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya boten saged nyawisaken palenggahan langkung-langkung subata pakurmatan ingkang saestu boten jumbuh kalian andhap inggiling kalenggahan miwah kawibawan satemah singklar saking trisila darmaning among tamu ingkang menika lumantar kula panjenenganipun Bapa Riyana dalah keluarga tansah nyadong lumuturing samudra pangaksama dumateng sagung para ati lenggah ingkang satu pantes hanampi agung kahormatan mugi kasekecakaken anggenipun sami pinarak lenggah ngantos paripurna pawian prasaja ing wekdal punika. Ingkang menika kula ingkang tinanggenah minangka raga sinambating ngatur anglenggana bilih budidayaning manungsa ingkang kirang sampurna. Labet boten pono ing reh suba sita basa tuwin sastra. Satemah kathah kekirangan miwah kalepatan. Ingkang menika mugi para rawuh sedaya kersa nglunturake agunging samudra pangaksama. Diminangka babat puput puputaning atur alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene swasana dalah sasana kula wangsulaken dumateng kadang Kendaliwara. Nuwun matur nuwun.
Sagung para priyagung, para tamu kakung miwah putri kang satu sinuwing kawiryan. Lumantar kula pendherenipun Ibu Bapa Riyono ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates katur dumateng pendherenipun Bapa Sustanto ing sampun kepareng sembudu mbabaraken sedya darmastutrinipun kanthi hangarah prana. Marmanulyon ugi kasuwun wiyos pangandikanipun kadang pisan nggih pendherenipun Ibu Bapa Abdul Somad ingkang lumantar raga sinambating pandika pendherenipun Bapak Haji Ahmad Rosidi ingkang menika katur dumateng pendherenipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah amma ba'. Hadatsal mustahramin, para alim, para ulama, para kiai bunyai linangkung dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Derajat Haryanto ingkang tansah kita dhereki saha kita takzimi. Dumateng para sesepuh, pinisepuh, yang aji sepuh ingkang satuhu dahat kinabekten. Dumateng pangarsipun pangemban Panglit Rasa panjenenganipun Bapak Adus jenjang krawatipun ingkang pantes sinudarsana. Wabil khusus dumateng panjenenganipun Bapak Riyono kaliyan Ibu Sirzeki dalah keluarga ageng lan masyarakat ing Piji Padasuka Sawangan. Spesial temanten Sarimbit Bagus Muhammad Thohir Solihan kalian Roro Ayu TV Dharmayana yang hari ini hatinya bahagia berbunga-bunga menjadi ratu dan raja. Para rawuh pirawuh tamu undangan kakung Mimah Putri ingkang kula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah. Keparenga kula cumantaka lumantar atur wonten ngarsa panjenengan sedaya nun injih anggen labet kawula nuhoni dawuhipun kamas kula. Nun injih panjenengan Bapak Abdul Somad sekalian Ibu Siti Masurah kapurih matur ha masyarakat temanten kakung ing titi wekdal bahagian wali matur menika. Anamung sakderepipun kula matur punapa ingkang dados jejiwanipun kawula. Sumangga kita langkung rimen sami-sami manungku puja pujastuti wonten sandhaping Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun mbabar karahmatan kenikmatan kesehatan ingkang rementah dumateng panjenengan sedaya darasan kawula sehingga kita waget silaturahim, waget ijabatu dakwah, waget ndongaaken dhateng temanten Sarimbit saha kempal manunggal kanthi ginanjar wilsing tan mangke aral angan satunggal punapa. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salam sahabat kita tetap kunjung dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun minad dunya hadal akhirah. Para rawuh pirawuh kakung Mimah Putri ingkang tuhu luring budi.
Wondene pamaturipun panjenenganipun Bapak Abdus Somad kaliyan Ibu Siti Masrurah lumantar kawula ingkang sepisan keluarga ageng panjenenganipun Bapak Abdus Somad kaliyan Ibu Siti Masrurah dadah panggih temanten lumantar kula ingkang sepisan nggih menika silaturahim dumateng keluarga miki kanthi estu beto barokah manfaat fitini wa dunya wal akhirah. Pamatur ingkang kalih panjenenganipun Bapak Abdus Somad kaliyan Ibu Siti Masrurah kirim salam taklim dumateng panjenenganipun Bapak Riyono dalah Ibu Siti dalah keluarga ageng pamrentah saha masyarakat Piji Pada Soko Sawangan kanthi kawula ikraraken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh pirawuh kakung miwah putri ingkang tuhu bahagia mulya. Wondene maksudul azam panjenenganipun Bapak Abdus Somad dalah keluarga dalah sekalian Ibu Siti Masrurah dalah kula ageng sapa manten anggih menika badhe masrahaken temanten kakung ingkang asasilih Bagus Muhammad Thohir Solihan atmaja kagem Bapak Abdus Somad kaliyan Ibu Masrurah ingkang kula sampun kaakinaken kalian Roro Ayu Vivi Rukmanaya atmaja pun Bapak Riyono sekalian Ibu Rezeki. Ing kadangan menika estu temanten sarimbit khususipun teman kakung kita pasrahaken kita aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Riyono sekaliyan Ibu Rezeki dalah keluarga ageng lan masyarakat ing Piji Pada menika kita aturaken temanten kakung Bagus Muhammad Thohir Solihan kanthi asta kekalih kanthi tumusing batos saha lahir. Ing pangajab lan panyuwun estu-estu mugi temanten kakung Bagus Muhammad Thohir Solihan karengkuh kados dinten putra piyambak. Lan mbok pilih temanten pinuju wonten ing mriki estu kasuwun keluarga panjenenganipun Bapak Riyono Ibu Sri dalah keluarga mriki saha kersa paring panyarwi paring piwucal paring bimbingan bebrayan agung anggipun bali wiswa ing alam kang samenika amargi temanten tasih cubluk ing pangersan lan seserepan. Para rawuh pirawuh kakung miwah putri mbok bilih keluarga ageng panjenenganipun Bapak Abdus Somad sekaliyan Ibu Siti Masrurah dalah panganten anggenipun marak sowan ing titi wekdal menika estu manggi kelepatan kekhilafan sagedipun namung nyadong lumutering samudra pangaksama. Lan atur sanipun saking kersanipun panjenenganipun Bapak Abdus Somad kaliyan Ibu Siti Masrurah dalah keluarga ageng temanten sarimbit lan keluarga saha panganten berarti mbok bilih adicara bahagian wekdal sampun paripurna dipun suwun boyong kasuwun rawuhipun wonten dusun Duasan Bondowoso Medan tabuh setunggal wekdal Yuswantara Imbang Kilen. Para rawuh pirawuh kakung Semua Putri pamatos sanesipun saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Abdus kaliyan Ibu Siti Masrurah dalah pengombeng teman kakung hamba pilih bagian wali menika sampun cekap samudyanipun keparing badhe madhal pasiran nyuwun pamit badhe wangsul wonten dusun Duasan Bondowoso Medan kanthi asesanti jaya jaya wijayanti mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Hadirin hadir rahimakumullah mekaten lan semanten pamarga kula minangka sulih sarya saking panjenenganipun Bapak Abdus Somad sekaliyan Ibu Siti Masrurah. Mbok bilih anggenipun kula matur
kirang atut, kirang runtut saha kirang subasita kawula estu nyuwun pangapunten ingkang sak cekap-cekapipun. Kawula ahli wal afwu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para priyagung para tamu midulya kacihna wiyos pangandikanipun Bapak Haji Ahmad Rosidi saking Purwomadya ngantos wusana kawis tinggal tata titi tatas tetes mentes datan wonten sedya dharma ingkang karempit satemah bangkit mangun suka ing wardaya. Marmanulya sedaya wiyos pangandikanipun arsa tinampi utawi tumanggap dening ingkang kepareng hanawung krida dharma ingkang lumantar raga sinambating pandika tetuwa tuangganing dusun Padasuka tanulian panjenenganipun Bapak Tuban Subagyo ingkang menika katur dumateng panjenenganipun kepareng jengkar saking sasana lenggah tumuli kula dherekaken tumuju wonten ing sasana Pandaya Swara. Ngaturaken gunging panuwun dumateng Kadang Pawibara ingkang paring wekdal dumateng kula. Langgeng rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ita'adana rabbukum la in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Shadaqallahul adzim. Amma ba'du. Dumateng ngarsanipun para bini sepuh miwah sesepuh ingkang hanggung hamestuti dumateng paboyan ing kautaman ingkang pantes pinundi-pundi. Dumateng ngarsanipun panjenenganipun Ibu Bapa Ahmad Abdul Somad dalah brayat agung ingkang mijil saking padukuhan Nduwasan derek Bondowasa Kapanewon Mertoyudan ingkang tuhu kinurmatan para alim, para ulama ingkang tansah dipuntengga ing reh piwucaning agami mewah katur sagung para lenggah ingkang tansah sinuba sinugata ing akrami. Pinarwakan sumangga kula panjenengan tansah ngunjakaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang dumugi wanci punika tasih kepareng babar nugraha rumentah panjenengan sedaya punapa dene kula satemah. Wonten ing ari kalenggahan punika kula panjenengan tasih dipun keparengaken nyawiji kanthi winantu ing kawilujengan. Shalawat salam katur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pinangka satunggaling nabi ingkang tansah dipuntengga syafaatipun
wiwit saking Janaloka dumugi Lokabaka. Sagung para lenggah ingkang tuhu kinurmatan, bilih pareng kula lumarep atur wonten ngarsa panjenengan sedaya, kula ingkang tinanggenah piniji pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Ibu Bapa Riyana. Ingkang surasipun supados hanampi saha ananggapi wiyos pangandika saking panjenenganipun Bapa Abdul Somad wonten ingkang jumeneng pinangka juru pangandika panjenenganipun Bapa Haji Ahmad Rasidi. Sagung para lenggah ingkang kinurmatan, bilih panjenenganipun rawuh wonten ing papan punika saking Padukuhan Doasan menika ngendikaken silaturahim wonten Padukuhan Piji. Mliginipun dumateng keluarga ageng wonten ing Padukuhan Piji Ibu Bapa Riyana dalah brayat. Saestu kanthi rawuh panjenengan silaturahim menika katampi kanthi bingaing manah. Ing pangajap kanthi rawuh panjenengan sedaya saking Padukuhan Doasan menika ing samangkih ndayani caket lan supeket anggenipun sama bebrayan mangun bebisanan Ibu Bapa Riyana punapa dene Ibu Bapa Abdul Somad saha lumeber wonten ing Padukuhan Piji saha Padukuhan Doasan. Bepilih saking keluarga anggenipun nampi rawuh sedaya kathah kirangipun saestu nyuwun pangapunten. Ingkang salajengipun bilih rawuh panjenengan sedaya menika ugi paring salam taklim ingkang surasipun katur Ibu Bapa Riyana dalah brayat wonten ing Padukuhan Piji mriki. Ingkang punika saestu salam taklimipun kula tampi saha kaikraraken kanthi waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kejawi saking punika ugi mugi pamuji panjenengan sabrayat saking Doasan tansah pinaringan kawilujengan sedaya. Sagung para lenggah ingkang tuhu kinurmatan, wontene wiyos pangandika salajengipun bilih rawuh panjenengan sedaya menika hamasrahaken putra temanten kakung ingkang apeparab Bagus Muhammad Thohir Solehan. Saestu pasareng putra temanten kakung ugi katampi kanthi bungah. Kejawi saking punika mbok bilih Ibu Bapa Riyana anggenipun ngadani upacara ijabing putra temanten sarimbit ingkang sampun kalamban kala wau kathah kirangipun saestu saking Ibu Bapa Riyana nyuwun pangapunten. Wondene panyuwunanipun panjenengan Ibu Bapa Abdul Somad bilih temanten supados karengkuh putra pribadi semanten ugi ing semangkih putra temanten kakung menika badhe karengkuh kadi putra pribadi mboten benten-bentenaken menika putra mantu menapa dene putra piyambak. Jero sedaya karana sampun dipun dhaupaken menika saestu badhe karengkuh kadi putra pribadi. Wontene panyuwunanipun supados ing semangkih ginula wentah menika nggih sak kamat-kamatipun Bapa lan tinamtu ing semangkih menawi Ibu Bapa Riyana menika mboten kewawi ingkang surasipun tinamtu ing semangkih dumawah sami-sami keluarga wonten ing Padukuhan Piji saha keluarga wonten ing Padukuhan Doasan Mertoyudan.
Kejawi saking punika ugi ing semanggih menapa ing dados kersanipun keluarga Gusti ingkang Maha Agung ngijabahi satemah putra temanten sarimbit anggenya lelemban wonten ing madining beberene agung tansah manggih katentreman lan ugi winastan sakinah mawadah linambaran warahmah. Sagung para lenggah ing ketemu kinurmatan wondene salajengipun bilih pamundutan saking Ibu Bapa Abdul Somad wanci ingkang sampun gumathok ingkang sampun dipun rembat bilih ing samangkih watawis tabuh setunggal badhe kaboyong wonten ing padukuhan Dwasan Mertoyodan ingkang sorasipun ugi badhe dipun tepangaken kalian keluarga wonten ing padukuhan mriku pramila saestu saking Ibu Bapa Riyana ing samangkih ugi badhe ndherekaken putra temanten sarimbit sowan wonten ing padukuhan Dwasan. Kejawi saking punika ugi nyuwun pangapunten Bapa bilih Ibu Bapa Riyana menika namung kagungan brayat kathah mbok bilih ing semangkih saking brayat padukuhan biji menika badhe ngresakaken nderek silaturahim wonten ing padukuhan Dwasan nggih ing semangkih kasuwun dipun tampi kanthi sekeca. Karana ugi panci Ibu Bapa Riyana menika namung brayatipun kathah satam ugi badhe nderek wonten ing padukuhan Dwasan. Wontene rawuh panjenengan sedaya saking padukuhan Dwasan saestu mboten wonten kuciwanipun menapa dene mboten wonten lepatipun Bapa rawuh panjenengan sedaya kepara Ibu Bapa Riyana bombong ing penggalih nampi rawuh panjenengan sedaya sinartan tumrap kiraing bojo krami anggenipun rawuh panjenengan sedaya nampi rawuh panjenengan sedaya saestu keluarga nyuwun pangapunten. Ing samangkih sak sampunipun adicara pahargyan menika purna panjenengan sedaya saking padukuhan Dwasan badhe nyuwun pamit ingkang sorosipun badhe kundur wonten ing padukuhan Dwasan saestu tebih saking raos panundung saking Ibu Bapa Riyana namung saged ngaturaken sugeng kundur mugi tansah manggih rahayu tanpa reridu purna padene wilujeng tanpa pambel. Sagung para lenggah ingkang tuhu kinurmatan mekaten lan semanten ingkang kula aturaken minangka nampi wiyos pangandika saking Ibu Bapa Abdul Somad lumantar Bapa Haji Ahmad Rosidi. Kathah kirangipun saestu kula nyuwun pangapunten kanthi panutup pengatur billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segung para priyagung para tamu kakung miwah putri kang satu sinungging kawiryan lumantar kula panjenenganipun Ibu Bapa Riyana ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates katur dumateng panjenenganipun Bapa Kades nggih panjenenganipun Bapa Tuban Subagyo ingkang sampun sembodo ananggapi wiyos pangandikanipun kadang pisan kanthi bangkit hangarah prana marmanulya jumangkah adicara ingkang salajengipun hamiyak sapering swasana panjenenganipun Ibu Bapa Riyana kepareng badhe ngaturaken subata panglipur katur dumateng sang ya para lenggah minulya paparing beksan pamberating Sukerto ingkang badhe dipun sarirani dening panjenenganipun Dimas Andre ingkang menika katur dumateng panjenenganipun Dimas Andre keparenga sumekta diri romanti ing gati.